Dadi kabeh manungsa kepingin mlebu sorga, tapi jenabi ngendikaaken kullu ummati yadkhulunal jannah ila man aba. Kabeh umatku bakal mlebu ana ing sorga, tapi ila man aba, kecuali sing emoh. Emoh cara kene apa? Sami. Apa ana wong sing emoh mlebu sorga? Ih, akeh. Wong sing emoh mlebu sorga kon salat emoh. Kon puasa Ramadan, emoh. Kon zakat, kon sedekah, kon maca Quran, kon ngaji, kon sholawatan, kon rukun karo tanggane. Kuwi sing emoh-emoh mlebu surga. Mulane Gusti Allah wis niatna kowe calon penduduk neraka jahanam. Sinten calon penduduk neraka jahanam? Lanjutane ayat genikulahum qulubul la yafqahuna biha, duwe ati tapi atine ora ngrasa ayat-ayate Gusti Allah, duwe ati tapi atine wangkot, duwe ati tapi atine atos, duwe ati tapi atine mboten kersa menghayati ayat-ayate Gusti Allah, duwe ati tapi ora ngrasa atine atos. Wong nganggur atine atos ke ciri-ciri gue. Biasane duwe akhlakul ngeyeliah. Wong duwe akhlakul ngeyeliah dielingaken tiyang sanes mboten purun. Padahal hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Jeng Nabi mohon mboten kagungan hidayah. Bukti nyata pamane Kanjeng Nabi Abu Jahal Abu Lahab wis dielingaken karo Kanjeng Nabi diajak dadi wong Islam, Abu Jahal Abu Lahab tetep dadi wong brutal. Karena memang hidayah namung kagungane Gusti Allah. Tapi hidayah niku bisa turun dumateng menungso asalkan ketika ditegur, dikritik, dielingaken kersa ndandani. Maka nikulah gampang masuknya hidayah karena ditegur barang sing apik, gelem lakoni sing sae, dandani sing elek. Maka niku wong sing termasuk entuk hidayah. Kena cerita, wong sekeluarga ora bisa maca Quran, bapake biyunge, anake 13 ora gelem ngaji, sholat bejarang-jarang, padahal KTP-ne Islam. Sebut saja namanya keluarga goyel, maaf wis goblok ngeyel. Tapi suatu hari kaki goyel mikir, iya ya, wong ora ngerti agama serawung nama masyarakat kepentok-pentok bae. Wong ora ngerti agama dela-dela keserunggah-serunggah. Akhirnya kaki goyel kesepakatan karo sekeluarga anak bojo kabeh kepingin melu ngaji alhamdulillah. Tapi karena isi nek ngaji nang masjid ternyata urung bisa maca Quran, ketimbang kewenangan nang wong jebule nembe bisa marep belajar Iqra, akhire Pak Goyel kepingin ustade sing tindak daleme Pak Goyel. Gelah duren-duren roti-roti mbiyen ya mbiyen, saiki ya saiki. Nek mbiyen santri ngaji soan daleme kiai, seniki malah Pak Kiai sing ken tindak daleme santri. Nah tapi ternyata kepriwe maning anane kae gue Pak Goyel sekeluarga golet ustad ora nemu-nemu, akhirnya nemulah ustad sing gelem tindak daleme Pak Goyel. Alhamdulillah perjanjian seminggu ping telu didamelaken ruangan khusus nang daleme Pak Goyel. Karena mbok nganti krungu tanggane sih nembe belajar alif bata. Bareng ruangan iku didamel hanya Pak Ustad lan keluargane Pak Goyel kuwi sing ngerti. Bareng wis pitung bulan berlalu, alhamdulillah keluargane Pak Goyel empun mulai saged maca Al-Qur'an. Alhamdulillah. Tapi ternyata suatu hari kejadian. Pak Goyel barampung ngaji karo Pak Ustad, rencane arep awe amplop isi 1.500.000 nggo bangun masjid. Amplope terus ditekekaken meja. Bareng ditekekaken pinggir meja, Pak Ustate rampung mulang ngaji, Ustate kondur, amplope ilang. Akhirnya Pak Goyel gotak karo bojone, "Ma, kowe ngerti amplop sing nang meja apa ora? Amplop apa ya Allah papa? Amplop sing jeleret-jeleret abang isi 1.500.000, apa kowe sing mundut? Astagfirullah papa."
engkau begitu tega menuduh ibu yang bukan-bukan? Gak mungkin saya ambil itu amplop, Pak. Kita niki wong sugih. Bapak jatahnya seminggu ke 5 juta nganti lewi-lewian nyong. Ya ora mungkin nyong ngutil-ngutil duit amplop apa mending isine 1.500.000. Kaya anake mbok ana sing jukut, bocah anake telu ditakoni kabeh diinterogasi, ternyata sama sekali pun anake ora ana sing mundut. Akhirnya Bu Goyel kaget. Jangan-jangan Pak Ustadz sing ngutil. Pak Goyel tapi mbelani, iya aja ngomong sembarangan aja nuduh. Ge Pak, nyora nuduh. Tapi kan bukti ke ruangan hanya Pak Ustadz lan keluargane dhewek sing ngerti. Aku ora mundut, bapake ora kelalen nggone ngeso genah. Bocah telu ora nasi mundut, berarti pancen Pak Ustadz sing mundut. Nyatane Ustadz kondur amplope ilang. Akhirnya Pak Goyel dadi semakin percaya karo bojone, iya ya, jenenge Ustadz dan menungsa. Waruh duitnya tetep mata nijo ya mak, ya iyalah Pak. Bok nganti Ustadz kuplu ke sundu langit tanah. Sorbane nganti menyengser ngambah lemah. Tapi jenenge menungsa ya tetep waruh duit mata nijo Pak. Ya lo ya Ustadz kok gelem ngutil ya Pak ya. Akhirnya Bu Goyel cerita karo tangga teparo kabeh. Kabeh diceritani bahwa niku Ustadz ora kena dipercaya soalnya tukang ngutil amplop. Akhirnya bareng wis 2 bulan berlalu niku Pak Ustadz mboten malih diundang tenggene daleme Pak Goyel. Pak Ustadz ya ora kepriye-priye wong nyatane ora gelem pancen Pak Goyel ora ngundang. Akhirnya suatu hari bar 2 bulan berlalu Bu Goyel lagi nang pasar ketemu karo Pak Ustadz. Bu Goyel nyatakon disit, Pak Ustadz keprimen kabare pada sehat? Alhamdulillah sehat walafiat. Sakondure jenengan sehat Bu Goyel sekeluarga ya alhamdulillah kiye. Seger-seger lemu-lemu waras-waras. Rika ki tumben Pak Ustad isuk-isuk karing pasar ngapa? Kiye nukon adol pitik. Oh, bareng sik ora pernah diundang aring omahe nyolang kepemasukan ya Pak Ustad. Mulane dadi ustad kok aja dadi ustad tukang kutil. Ustad ngutili amplop. Hah, ngutili amplop? Iya. Semenjak 2 bulan yang lalu amplop hilang nang meja sing jeleret-jeleret abang. Kesi 1.500.000 jelas Pak Ustadz sing ngutil. Oh, Bu Goyel, dadi ke amplop sing jeleret-jeleret abang isine 1.500.000 ora usah sak bodoh Rika Ustadz. Gena-gena sampean sing mundut ruangan kuwi hanya keluargane nyong karo Rika sing ngerti. Nyatane jenengan kondur amplop hilang, Ustadz ngutil. Ya ora apa-apa Bu Goyel lek jenengan ngarani nyong tukang kutil, ora apa-apa nyong ikhlas. Tapi malah nyong dadi ngerti, berarti selama 2 bulan kian jenengan orang ngaji karo nyong, jenengan nang omah ora pernah tadarus Quran. Bareng jenengan orang ngaji karo nyong sama sekali sekeluarga ora buka Al-Qur'an. Kok begitu Bu Goyel Rika nggone ngaji? Loh, kok Pak Ustadz ngerti nyong 2 bulan orang ngaji? Ya iyalah nyong ngerti. Kue amplop ketimbang nang pinggir meja tiba kesempar malah dadi fitnah. Kue amplop teksuk nang covere Al-Qur'an Bu Goyel. Nyong bareng bali ngomah telpon jenengan ping 7:30. Kenapa nang setengah karena nyong urung rampung nih telpon nang jenengan ora diangkat ditutup malah nang jenengan karena sekeluarga wis ngarani nyong tukang kutil. Ora apa-apa nyong ikhlas darani tukang kutil. Tapi malah nyong dadi ngerti jalan gone ngaji urung niate karena Gusti Allah. Kepriwen jenengan gone maca Quran teneng malah gone maca Quran wis rampung dumeh sengit karo nyong malah Qurane ora diwaca nganatakan ngumat ditiliki ke Qurane temenan Bu Goyel gitir bali gitir kowe terbirit-birit berentakan ngumat Bu Goyel langsung buka Al-Qurane temenan amplop jeleret-jeleret abang dibuka dihitung duite esi wutuh 1.500.000. Makinin Bu Goyel wis kadung cerita karo tangga teparo kabeh kewirangan ora? Kewirangan. Maka saya sampaikan begini Bapak Ibu, memang jenenge kiai tetap menungsa, bisa berpotensi melakukan hal salah, bisa berpotensi melakukan hal baik, tetap Ustadz kiai ya menungsa. Tapi maaf-maaf, jenenge hidayah niku namung karsane Gusti. Mulane pancen ana bahasa, mending mantan maling ketimbang mantan kiai. Karena wonten kejadian wingi teng kota Bandung, anak Ustadz abal-abal kiai palsu, larane kiai palsu. Kenapa? Karena seorang kiai yang betul-betul kiai niku wong alim,
Wong alim ciri-cirinya adalah al khauf minallah, wedi karo Gusti Allah. Kiai niku wong-wong sing wedi karo Gusti Allah. Arep tumindak barang ala wedi karena wis wedi karo Gusti Allah, berarti setiap saat anu diingetaken kali Gusti Allah yang namanya seorang kiai. Tapi kok anak ustad abal-abal kiai palsu, wong aku dadi ustad sampai-sampai melakukan tindak asusila, maaf, metengi telulah santrine, Bu. Sing wolu wis babaran, sing lima esi dalam rangka meteng. Lima apa pira gue? Ini kita di Bandung kejadian. Pesiana wong semaur. Ya Allah, kok bisa nganti meteng ya? Lah telulah semeteng kabeh. Berarti ki bocah saben siji-siji ora mung sepisan tok nganti meteng. Yang buping sepisan buping pira? Ora kena ngucap kaya gue. Salen apa jenenge korban, Bu? Apa malih korban tindak asusila? Maaf niki kula nyampe nang desa. Jenenge tindak asusila mbuh nang kota, mbuh nang desa, jenenge wong lanang. Mure wong wadon kemlecer. Dikirake mau ke Mbak Kaku ora kemedhep. Nanti orang kemedep, gue meriksa nih mumpuni. Yakin gula gokin nyong. Muka ya. Napa hambab agama. Anu batin karo kelepas-kelepus tok ora udut. Bel. Nyong kurungu-kurungu malah jari mumpuni urung payu rapi ya. Ya Allah seneng temen ngesuk ya sing uli dadi bojone mumpuni. Kayak kani bojone mumpuni nanti orang keberkatokan kayak. Ya aku serbatas mikir tok karena paham agama. Rawuh temriki ora niatan sing werna-werna, kan kados niku. Tapi niki onten ustad abal-abal. Kok bisa kejadian seperti itu? Kenapa kok si korban orang ngomong orang bela diri, maaf Bu. Jenenge wong tertekan, ku arep ngomong wedi. Mungkin karena diancam karo ustad abal-abal kuwi mau. Janji kowe lapor, maka akan seperti ini dan seperti itu. Nek kowe ora lapor, maka akan begini. Mungkin wis dijanjeni, bahkan sekalian diancam, maka depresi, stres berat, dan ternyata luar biasa karena tertekan mentalnya, ora wani ngomong. Kita ora pareng sampai nun sewu menyalahkan korban. Nah, uzublah min dalik, saumpami teng desa kowe ana kejadian begitu. Korban tindak asusila ora usah dicing. Niko namung sekedar korban. Maka korban pun tetap punya masa depan. Maka kita enggak boleh membeda-bedakan. Tetap dirangkul malah diarahkan minta dibocah sing apik untuk masa depannya. Kan begitu, Bu? Kita lagi krisis moral nih ke Indonesia. Nama pesantren tercoreng. Nama kiai pun dados elek gara-gara wonten ustaz abal-abal kuwi mau. Akhirnya dendet-dendet kasusnya, Bu. Wingi kejadian teng kabupaten niku lho teng Cilacap. Desa Rawa Apu, Kecamatan Patimuan, perbatasan Pangandaran kali Cilacap. Wonten wong sing ngaku jarene guru ngaji. Tapi ternyata dheweke sampai melakukan tindak asusila pencabulan kepada 15 santrinya. SD bocah Niki. Maka saya sampaikan tiang sepuku dawe pengarahan karo putrane masing-masing. Mulane kadang ana ibu-ibu, gelo bagian-bagian sing ora pareng dimek nang wong liya. Ora pareng dimek karo bapak ataupun tiang sane sing lintune, khusus mung bisa dimek nang kowe tok. Bisa diparingi pengarahan begitu. Namanya teng pundi mawon tindak asusila bisa terjadi, maka mari tingkatkan iman takwa dumateng Gusti. Pertama kita mondok nah anak kan kepingin putar-putih pada pinter ngaji, betul Bu? Mulane kita wong to ya kudu teliti nek karep nitip na putane teng pesantren, kudu ngerti disit kiainya, alumni dari pondok pesantren mana, sanad ngilmune jelas napa mboten. Yang kedua, guru ngajinya dewan asatid, asatidanya pernah mondok teng pundi, punya ijazah napa mboten. Yang ketiga, peraturan pesantrennya ketat napa mboten. Nek pesantrennya ketat, insya Allah niku nggih meminimalisir hal-hal yang tidak diinginkan. Dan yang keempat, wong tua ya kudu ana pasrahan karo kiyaine. Nek ana pasrahan kan kiyaine tanggung jawab. Lan bisa diaku santri temenanan. Panjenengan pasrahan kiyai niki endoge kula. Jenenge ndok berarti urung netes.
niki rencana badhe kula tetesaken teng mriki. Umpamane anake kula nakal dislentik ya ora apa-apa. Ana soale nun sewu anake kula pancen dasare nakal, tapi ngene dislentik aja kebanteren. Namung kula titip pesen anake kula ora usah mawi dadak pinter, sing penting ngerti adab disit, ngerti akhlak sing sae ben saged diajari ngilmu. Nek adabe pun tertata, mangke teli ilmune katut kiai. Niki sekalian ten gula kopi teh. Lah iya, rukune ngaji ana telu, sepindah santri, yang kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Wali santri niku kudu ndukung, man apalah dadi kelalen. Tenggene tanbih ulah filin dijelasaken, man aroda ayyakuna ibnuhu aliman fal yukrim al ghuraba'a. Barang siapa sapa wonge kepingin gadai anak keturunan sing alim, maka monggo dititipaken tenggene Pak Kiai insya Allah. Muga-muga para kiai-kiai kita seluruh Indonesia napa malih nembe mon muktamar NU ingkang kaping 34. Maka muga-muga kiai-kiai kita seluruh Indonesia dipun paringi sehat panjang yuswa, ilmu sing manfaat sing barokah, dipun tetepaken islami, dipun tetepaken imane, selalu ditambahi ihsane, dene manfaat berkah ilmune. Amin Allahumma. Wong kok ditegur teng tiang sanes gelem dandani, delingaken karo tiang sanes gelem dandani sing lewe sae, niku wong sing pikantuk hidayah. Soale lewi kepenak minter na wong bener ketimbang bener na wong pinter. Kepenak minter na wong bener sinten jenengan? Lewi tua kang kula, lewi sepuh saking kula, lewi repot ketimbang kula, tetep siang niki rawuh wonten mriki. Berarti pancen jenengan wong-wong bijaksana, maka lewi kepenak minter na wong bener ketimbang bener na wong pinter. Wong kadung ngerasa paling pinter, ngakune paling bener, delingaken karo tiyang sanes biasane duwe akhlakul ngeyeliah. Ora gelem delingna berarti dia jauh dari hidayah. Na'udzubillahi min. Maka supaya atine ora atos, ora dadi penduduk neraka jahanam, maka ati diperlembut dengan apa? Kata zikir, maca Al-Qur'an. Wis maca Al-Qur'an dimaknani artine, supaya apa? Wong maca Qur'an bisa ngerti maknane mesti dela-dela tersinggung. Ana ayat wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Kenyang wis guyub rukun karo tanggane apa urung ya? Nyang wis guyub rukun karo keluarga apa urung ya? Maka wong maca Quran dela-dela tersinggung, dela-dela kena. Oh, kengelina nyongkon guyub rukun. Nyang wis guyub rukun apa urung? Maca Quran maning wa ahalallahul bai'a wa harrama riba. Gusti Allah menghalalkan dagang, Allah mengharamkan riba. Kira rezekine nyong bersih apa ora? Gua anak putu kabeh keturunan pada api apa ora? Niku kedah ditelusuri, maka wong maca Quran maka atine niku bersih. Karena nopo dimaknani artine, maka supaya ati ora atos kata zikir, maca Quran, maca sholawat, sholate dilakoni di luar sholat, akhlake sholat. Amin Allahumma. Amin. Penduduk neraka jahanam, lahum qulubul la yafquhuna biha. Duwe ati tapi ora ngrasa. Yang kedua, walahum ayunul la yubsiruna biha. Duwe mripat bisa weruh tapi ora gelem mriksani tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Mripate weruh tapi tok-tok ora weruh. Niku berarti tandane sengaja micek. Wong angger sengaja micek berarti njaluk dipiceki rejekine. Repot malah niku. Nyong tak takon karo jenengan. Bu. Assalamualaikum. Ana barang sae, ana barang awon. Jenengan milih sing sae napa sing awon? Sae. Saestu. Kita buktikan bareng-bareng. Tanggane jenengan bisa bangun omah, sae napa mboten? Sae. Jenengan seneng apa ora? Seneng. Nah, kuwi jenenge seneng karo barang sae. Kok tadi suwe-suwe ketularan saene. Amin Allahumma. Amin. Tanggane bapake tuku motor anyar. Nembe tuku PCI gari tuku NMAX. Sae napa mboten? Sae. Jenengan seneng napa mboten? Nah, kuwi seneng barang sae. Kok ketularan apike? Pak Kartono usahane kapol.
rezekine lancar, bocah manut-manut, rezekine berkah. Sae napa mboten? Sae. Jenengan seneng apa ora? Seneng. Kotile ketularan apike? Tanggane ibune nang sekolah ranking 1 nang pesantren pinter ngaji. Sae napa mboten? Sae. Jenengan melu seneng apa ora? Seneng. Kowe teli seneng barang sae ketularan saene. Tanggane jenengan mangkat ngaji klambine anyar. Gelangnya pirang-pirang emasnya pating krimping. Saya napa mboten? Saya. Jenengan seneng apa ora? Senyumnya mencurigakan. Lah. Nanging nyatane nang masyarakat terjadi tanggane susah dheweke bungah, tanggane bungah dheweke susah. Berarti kowe meripat weruh tapi isine dengki. Kowe artine ora bisa meriksani tanda-tanda kekuasaane Gusti. Mboten saged meriksani. Akhire napa tanggane tuku tanah dheweke owah. Tanggane bangun dheweke bingung kelabakan. Tanggane tuku montor dheweke lambene jontor. Tanggane tuku kulkas tuku mas dheweke atine. Apal temen wong kene. Apa kene ana wong panasan? Akeh. Okay. Kepanasan kena serengenge.